pemasangan paping gang ini swadaya lingkungan sendiri. Nah, jos semangat warga-warganya RT 03 RW 03 Dusun Ngaban Desa Maron Kecamatan Banyakan Kabupaten Kediri. Nah, kerjasama kabeh wis beh wargane aman terkendali. Wah, ben mumet. Lah ya. Ben lurahe ben genah iki lho bose ngene. Ben mumet aja. Wong kerja bakti ben minggu iki. Nah, ya. Terus duwike sapa kerja bakti? Galur, guys. Jos iki. Tukange kok India iki. Ah, ngono cak, Pak. Pikir gampang kok ngene kan. Tak gebleke kok kene, Bu. Wis. Palu iki. Gak usah nemen-nemen met weplek ngotek met. Ah, wah. Ganteng iki. Wis aman. Kok sing nang YouTube ka lho? Ayo, nang YouTube saja mari. Kedep mari ya. Lah sing nang YouTube kayak iki ngene. Diwane. Malah jambe. Ayo. Iya. Kelaksonan enggak kelakson angkatan. Ini gak makan potongan. Nah, iki lho wis mari kabeh iki. Kerja baktine masang paping gang. Masuk amanah iki. Nah, iki wis matur suwun lingkungan, masyarakate padha antusias wis kabeh demi lingkungan iki. Oke, terima kasih telah menonton video ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ah, wis iki tak katutne kabeh iki, sak Pak Wo berang iki. Wis kabeh. Ya emang enggak. Saloke. Pak RW sengan. Nggih. Mas, kamu